Pun nate panggih kali Mbah Sukron. Sampun. Seniman saking pundi? Saking Blitar. Mbak Tatin. Nggih. Mbah Sukron sebenarnya? Iki mau Mbah Jelasno to, Mbak. Mbah Sukron. Pun nate kepanggih kalih Mbah Sukron dereng aku wis krungu kok. Kenapa? Jelas banget lho. Pun nate kepanggih Saiki kalih terdidik kok. Ayo, mbiyen sik liar. Dan bareng neng Solo, terus kos-kosane cedhak karo kraton, ngerti karo Udanegara, ngerti karo unggah-ungguh. Mosok. Dhek iki saiki kuliah ning isi Surakarta. Tata kramane jangkep, laku dodok, Nduk. Iya. Nggih. Saka ndi? Saka kos-kosan nanti tekan kampus iki laku dodok terus. Nggih leres, Bapak. Piye, Nduk, sampean mirsani lho? Kyai Ponorogo kabeh pendukunge sampeyan. Upamane sampeyan iki nyalek dadi bupati utawa nyalon dadi DPR. Wis to tak jamin akeh remuke. Ampun ngoten niku. Kula ten mriki niku napa nggih? Sing napa niku? Sing jangkung kula kathah lho, Pak. Waduh, iya sing jangkung. Nggih. Sing jangkung iki apa maksudnya? Jangkung niku seperti apa ya? Mendukung saya terus menjunjung saya lah pokoknya. Heeh, junjung dhuwur terus dibanting ngono ya, Om ya. Nggih, pokoke kula nderek mangayu bagya anggenipun Semazapo. Apa? Iya, ini Semazapo. Iya, aku guru takon ngene mendelik mripate ora. Semazapo itu SMA 1 Ponorogo. Oh, Semazapo. Oh, lek nggenku kelahiranku berarti ya Blit. Ayo. Napa niku? Blitar, ayo Blitar ngono. Nggih. Duwe kata-kata mutiara atau doa untuk SMA Negeri 1 Ponorogo? Ada. Gimana kata-katamu? Begini. Begitu? Ini untuk siswa-siswi SMA 1 Ponorogo nggih, Pak. Aja ngangge siswi, siswa-siswa. Oh iya, siswa-siswa. Mergo ora enek critane, mesake sing siswi, ora enek critane ya biasiswi, ora enek biasiswa. Ayo. Oh nggih, siswa-siswa. Jadi begini. Jangan hanya menjadi siswa yang cerdas dan berprestasi, tetapi jadilah generasi yang beretika dan bermanfaat. Karena sebaik-baiknya manusia adalah manusia yang bermanfaat bagi orang lain. Wah, elah iki saiki. Saiki malah pinter men lho, ndek men ki omong gur au lho. Saiki wis cerdas, aduh. Pun latihan kok, Pak. Pun latihan ten kos. Oh, wis ngapalne ya. Sampun. Lha kudu ngono kuwi. Mergo jaman saiki sinden ora mung pinter nembang, ora mung pinter joget, ora mung ayu, ning dituntut tetap cerdas, kreatif dan penuh inovatif. Nggih. Tenan lek saiki semester pira ta iki? Semester 3, melampah 3. Oh, semester 3 wis pintere kaya ngono, cerdase kaya ngono, sampean sok semester 5 genah meteng. Aja. Aja, cotono aku ora. Saya bisa kata-kata bisa lancar begini karena saya sudah kulino bintang tamu. Aduh, mati aku. Sudah laris, Pak. Ya ning kata-katamu ngangge kulino lho marai menghancurkan semua kalimat yang lain ora. Ya, bintang tamu harian. Aja nelongso ngono to. Mboten nggih. Niku laku, Pak. Laku. Prihatin. Nggih, laku prihatin. Kok iso? Nggih. Kula telateni bintang tamu harian mboten napa-napa, tapi mengke mugi-mugi benjing kula saged dados bintang tamu kados Mbak Elisa kali Mbak Tatin. Amin ya rabbal alamin. Pangestunipun nggih bapak-bapak, ibu-ibu sedaya. Sampeyan iki ora mung bintang tamu harian, ning ya sinden bulanan sampeyan. Nek ora bulanan, wah cotho wong tuamu nesu engko bakal. Nggih. Nembang ya, Nduk ya? Nggih, Pak. Heeh, sinden bulanan. Ayo mencoba kaya apa. Asmarandana wae. Iki engko dibacotne prau layar mergo iki dipirsani lumantar YouTube karo buku undang. Nggih. Ayo, Asmarandana gegarane. Loh, no. Oh, Semarangan. Nggih. Ayo. Aja turu sare kaki
dikuasai panggunge. Hop, nang kono dikeroyok penonton malah remuk kowe kok. Nggih. Ayo. Nyuwun sewu nggih Bapak Ibu, kula ten ngandhap. Oh. Ten nginggil. Maaf saya ngeblank karena saya terlalu laris. Bola-bali sinden tolol. Ya oben. Ning geblek ayo. Ngono ngaku santriwatine Gus Idan. Ayo. Jangkahmu aja ombo-ombo. Kaya bar sunat ae. Cah wedok sithik-sithik jangkahe. Hehehe. Jas. Sandang kelawan Suarane apik, bocahe ayu, sekolah yo pinter, mesti yo apa bijine apik kabeh. Ayo. Nggih. Kose ning ndi? Kose ning wis marangkung. Ngarepan disawang ya kose apik, megah mewah. Ning bareng ning mburi dheke pemehane genter. Ayo. Tak liwati ngono makbung, wah nyuwamuke pirang-pirang. Diresiki to, Om? Nggih, Pak, benjing kula resiki. Lah karone tenapa kok diresiki wong benjing kula pindahan? Kok pindahan piye maksudnya? Lah kula benjing kan digusur. Oh iya, ora kok digusur. Pancen kuwi arepe dimbrukne karo Bekesi. Lah nggih, dimbrukne, dibego, Pak. Heeh, dibego sirahmu iki dibego ora. Heeh, bar kuwi dibangun neh tingkat iso calone iki dadi kos sing mewah ya semacam hotel berbintang lah ning kono iso. Ngisor iki kamare enek 7, engko dhuwur 8 ning kono enek AC-ne kabeh, wifi, terus spring bed kae, kamar mandi dalam ngono kuwi. Nggih. Sing ngurusi sok aku, terus sing kos nang kono wong wedok sing ayu-ayu tok ngono. Lah kula benjing anu mboten asal pareng kos ten mriku mboten. Ora entuk awakmu terlalu hitam amare. Yo entuk ya anake dhewe ra. Tetep gratis to, Pak? Gratis. Kowe ora ngerti to tiap tanggapane tak potong 100 asine. Yo. Ya iku bagian nipu ninu wong melek sabarana rima ampuh suarane hebat. Ini adalah putra dari Ponorogo Umi Afifah. Nyuwun tepuk tangan para lenggah. Hatur nuwun. Wis mencorong prabane, wis kondang tekan Tinti. Amin. Wis dadi bintang tamu, wis tekan Kebumen yen ngulon Banyumas, ngalor ya tekan Bluro, ngetan ya tekan Banyuwangi. Ayo, ngidul wis tekan kidule Segara Kidul. Ayo. Ayo.
Pokoke tak kudang-kudang kuwi bisa dadi waranggana sing hebat kaya Amin. Mbak Elisa wae aja Mbak Tatin ya. Lah ten napa to, Pak? Mbak Tatin iki ora ilok mergo dhewe sinden sing senengane njaluki saweran ngono. Kuwi aja melu-melu ngono kuwi, ora sopan ngono kuwi ya. Nggih. Ngono kuwi. Kula langsung dipleroki lho kali Mbak Tatin. Kula langsung dipleroki lho Mbak Tatin. Aja manut dalange. Aja manut dalange Mbak Tatin ngoten niku. Oh lho, tetep tak dhisikne. Ayo, piye carane? Jane ora kudu dhisik utawa keri. Ya, penake bareng ngono. Ayo. Ya, tunggu dados ya ngono ya. Monggo Bu Kondang Sutresna. Bu Istiqomah. Ayo. Diaturake Prau Layar Umi Hafifah. Dados. Matur sembah nuwun Umi Hafifah. Mbak Lisa, ya jemeneng Mbak. Nangis sajroning atiku. Luar biasa iki. Ayo. Bareng Mbak Lisa joget, wah Bapak Kepala Sekolah langsung semringah. Ayo. Cocok iki neng jero omah linggo senden. Pak Kepala Sekolah senengane sinden. Ngaturaken wilujeng dalu sugeng dalu sedaya ingkang rawuh wonten SMA Negeri 1 Ponorogo. Aduh seneng padahal wonten lebet tapi kok kathah penontonnya aku jadi takjub. Aku yo mbaten ngono lho Mbak. Wah, nggone ning jero iki sing mirsani sapa? Alhamdulillah karena masyarakat Ponorogo adalah pecinta dan pelestari wayang. Inilah promotor kesuksesan wayang di masa yang sekarang dan yang akan datang, penonton Ponorogo. Wah, ini bisa jadi teladan tenan gitu. Enggak cuman penontonnya tapi juga generasi-generasi yang dididik oleh SMA Negeri 1 Ponorogo. Ternyata orang mung berakhlak mulia, orang mung cerdas tapi juga berbudaya. Buktine iki mau wis menunjukkan keahliannya dalam budaya kuwi jos. Gak semua sekolah loh Pak, biasanya menyampingkan pelajaran kaya basa Jawa, terus ekstrakurikuler, karawitan, kok biasanya luwih mementingkan sing anyar-anyar, sing enggal-enggal. Nah, ini di sini luar biasa nek bisa sampai menunjukkan masyarakat atau anak-anak didik yang bisa memperlihatkan kemampuannya dan unjuk gigi neng Aceng wau. Nggih. Neng Ngajeng wau. Ngajeng. Angel aku nek ngomong Ngajeng. Ngajeng ya. Wonten Ngajeng. Mula ora neh ramukal, Mbak. Prestasi lembaga yang telah diraih oleh SMA 1 Ponorogo ing antarane lho akreditasi A dengan nilai 92 oleh Badan Akreditasi Nasional. Hebat. Wah, 40 siswa bisa mengikuti seleksi nasional berdasarkan prestasi utawa SNBP. Lha kaya ngono kuwi. Hebat anak ini. Emang berarti lulusan-lulusannya pun bagus. Nah, iki pun aku merasa bahwa lulusan atau yang udah pernah sekolah di sini pastinya sukses-sukses wong yo genah gelem nanggap wayang sing ora murah. Ya kan Pak. Jadi lulusannya mesti bagus-bagus kabeh. Lha iki perlu tak sangkal iki. Piye? Lek dalange iki murah. Masa sih? Heeh, sing larangi bintang tamune. Wong dinane iki lho manut bintang tamu ora. Aku yo bingung dilalah kan aku yo wis isi to Pak carane guru-guruku lho. Wis apa? Isi. Ya ampun pirang sasi? Dudu meteng. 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 Dudu bab meteng. Tapi nek iki bab wes isi itu kerjaan sebagai yang profesional kan nggak boleh dumeh oh iki nggon sing apik iki tentang sekolah aku mbok milih sekolah wae kan nggak boleh sing sijine mung bersih desa tak sepelekke aku milih sing sekolah nggak boleh gitu kan mana yang duluan gitu. Ya ora ngono lho paling ora sampean lak mbiyen iki termotivasi belajar nyinden lek nek Bu Kesi. Iya. Sampean lek yo sering nonton rekam aku pas festival Ranjapan Abimanyu kae. Iya. Oh toh. Paling ora perkara ditanggap sekolah utawa bersih desa. Gandeng sing dalang seorang Cahya Kuntadi. Mbok kuwi sithik ae kuwi ngalao milih aku tinimbang ditanggap liyane. Angele sepira to? Piye ya, Pak? Aku ngerti nek kamu tuh sedikit ada rasa. Tapi masalahnya bukan soal rasa, ini soal profesionalisme. Itu yang harus ditanamkan ke anak didik, ke siswa-siswa kita, biar besok kalau jadi generasi penerus itu yang diutamakan
profesionalisme. Mbok mbiyen wis tau seneng ro iki, oke mantanku tak dhisikke gitu. Enggak boleh kayak gitu. Namun sebagai siswa, pamane sampean dadi muridku ya. Lek sinau wayang aku, sinau nyindir ngene Bu Kesi. Kan tidak hanya tentang profesionalisme, namun juga tentang etika dan tata krama murid. Kelingan ra? Kelingan. Mosok lek labuh lek ngetik pirang-pirang dina iki gur kalah karo wong bersih desa. Sepa, itu kan masalahnya bukan soal berarti kamu gak ikhlas mengetikkan naskah dan memberikan ilmumu kepada murid. Mbok dicontoh iki guru-guru SMA Negeri 1, pintere kaya ngopo, kepala sekolah yo MTD, memberikan ngesok ke nyojok, PN sesok dadi sing luwih sembangane aku. Kok kamu carane itu mbok dilat meneh kuwi carane. Ora kok perkara pengen aku ngetokke lelabuhan ki ora. Ning lek sok-sok ora diketokne tenan, sok-sok ki murid ya ora ngerti tenan. Mergo zamane beda. Enek tetembungan to, guru adalah pahlawan tanpa tanda jasa. Ning lek pancen ora dikei jasa tenan, nganti saiki nasibe guru ki mesakake. Guru itu adalah pahlawan, harus diberi jasa karena sudah memintarkan generasi bangsa. Bener. Tapi caranya memberi jasa itu beda. Enggak kok dumeh kamu guruku terus ngasih aku job, aku mendisikkan kamu, enggak. Tapi ketika aku di luar, aku loh pernah dididik oleh Ki Cahyokun tadi. Selesai. Itu juga memberikan sebuah kontribusi menghormati jenengan sebagai guru. Sik, ning ngene Mbak Elisa. Sampe lak ngerti karo aku to? Nuwun sewu jujur wae sisan kita blakne ya. Aku ki lek mayang sampean ra ono, ngono kuwi rumangsaku kaya kelangan semangat karo otot Bayu. Intine kuwi lho, intine iki. Itu sih derita loh. Lah, walaupun deritaku namun kamu harus tahu semua itu. Iya. Bu Kesi, jenengan tuh harusnya semangat kalau ditemani sang istri. Bu Kesi kok semangat kalau ditemani saya, tolong dong. Oh iya, dengan Bu Kesi aku lali to gimana? Sorry Bu, halo sayang lali aku. Lah ketutupan hidden pirang-pirang iki lho aku lali. Bu Kesi ya semangat, sampean ya semangat padha ngono lho. Dadi cara sound system iki komplit. Base iki Bu Kesi mergo suarane gede, sampean renyah kuwi trible. Sound tidak akan sukses di dalam pertunjukan wayang ketika tidak ada bass dan juga triple. Mula kabeh kudu melu aku. Loro-lorone. Dan suarane apik. Oh lah treble sok piye dhewe. Lah kuwi treble sing cenanangan iki ngono kuwi. Ngapunten iki wau namung nggih gocekan nggih penonton YouTube. Hari ini luar biasa sudah tembus 3.000 penonton iki Kunta di channel. Penontonnya akeh nek didokok kene yo ora check up nggih mengke ana sing ning gendeng-gendeng ngono. Rasedeng ya. Jadi terima kasih yang nonton dari rumah. Salam dari SMA Negeri 1 Ponorogo. Nggih, menika di live streaming saking SMA mriki lho, Mbak. Oh, nggih to. Wonten channelipun. Wonten channelipun. SMA Negeri 1 Ponorogo juga menyiarkan secara langsung. Sing mirsani nggih kathah banget niki wae. Alhamdulillah nggih. Harapan ke depan pripun, Mbak, untuk SMA? Yang jelas kalau untuk sekolah saya punya harapannya itu untuk anak-anak, untuk semua peserta didik yang sekolah di SMA Negeri 1 Ponorogo. Pokoknya tak andani. Guru sing paling apik kuwi guru apa? Ada yang tahu? Guru sing paling apik guru apa? Biologi ya, omong tentang iki tentang apa tubuh, tentang anggota. Liane ada yang tahu? Agama. Guru agama mergane apa? Lho kuwi membangun akhlak manusia. Ya ris ya ana sing luwih apik, ana kata-kata sing luwih apik. Kok penjaskes mergane ngopo, Pak? Penak ora diajari sing penting ngene-ngene rampung. Guru yang paling baik adalah kegagalan. Jadi kalian semua peserta didik ojo wedi nek misalnya merasa gagal, mengko tangi bangkit meneh, kita akan menjadi lebih sukses dari sebelumnya. Ada cek. Cerdas ra umum bocah iki calon dokter kok. Ayo, wis bocah cerdas, pinter, kondang, rupane ayu, aku seneng. Seneng karo kabudayane ngono lho ayo. Ya, niki sebelum kakakku minggah, niki apa tak unggahke saiki apa aku nyanyi dulu? Nyanyi pisan sik. Oh nggih, wonten pamundutan mboten? Wonten pamundutan mboten? Pak Kepala Sekolah, wonten pamundutan mboten? Ayo Pak Dasar, ayo. Sungkem kula Pak Salim rumiyin nggih.
Matur nuwun nggih Pak panjenengan kersa nimbali kula dhateng SMA Negeri 1 Ponorogo ngaten. Nah niki pokoke dienggo tombo kula le mindah tanggal panjenengan ajeng wonten pamundutan menapa gratis. Hati-hati lho Sa, batukmu distempel lho engko ora. Nyuwun pudang kuning. Pon bayari kok iso. Ngrogoh apa ngukur-kukur kok. Ngrogoh ora. Nggih. Oke, podang kuning kula pinanggani. Nggih, sampean sing nyuwara sampean dhewe. Ayo. Kula nggih, Pak. Siap. Umi, sebagai Ratu Podang Kuning, aku njaluk mandatmu ya. Aku sebagai patih Podang Kuning tulung diberkahi. Ora ngono lho. Gak ngono. Lah piye to? Iki Ratu Podang Kuning, kowe lara kuning. Nyepaki. Aku lara ireng wae. Ya, bawani Mbak Lisa. Ya. Nadyan wujute mung peksi Kalian informasi kagem penonton penggemar wayang kulit, kula bekerja sama kalian mahasiswa ISI Surakarta. Menika napa niku ndamel kaos ingkang karikaturipun menika gambar kula. Menawi badhe mundhut manggene teng mriku nika, cedhak gong mriku. Nggih, hargane 100.000. Ya. Nggih, niku ingkang badhe minterke tiyang nggih. Monggo mang beli. Niku nggih anu lho bayar SPP kalih nggih ngekos mahasiswa lah, kula. Bayar SPP mahasiswa nyekolahke versi saset ya. Saset. Iba bunga henga tiku nyanding bisa dadi lagu Podang Kuning kecuali menghibur masyarakat juga doa untuk SMA Negeri 1 Ponorogo. Podang adalah burung yang bisa terbang, kuning adalah emas. Dengan ulang tahun yang ke-63 semoga SMA Negeri 1 Ponorogo bisa terbang tinggi menuju zaman keemasan. Kuning adalah emas lah, silite ireng. Oke, aku lek ngrakit apik tembunge kok malah ngomongne kaya ngono Lah to. pertanyaan nggon podang itu kan ada silite ireng. Lah lek kanggomu apa? Hah? Lek kanggomu apa kuwi? Irengi adalah ketegasan, bold. Oh, dadi wong aja mingerono mingerene rubuh-rubuh gedang utawa seperti air di atas godhong tales. Oh. Tapi jadilah orang sing duwe adek-adek dadi iso sumunar, iso muncar menjadi sukses, menjadi pribadi yang dicari orang. Tepuk tangan untuk silit ireng. Mung sak silit ireng lho. Lah iya. Ya Mbak Elisa, Podang Kuning, ya yuk dados. Wes pas iki, Mbak Tatin iki kecelek nek. Ya Mbak Tatin turun. Wah, iki sing tresnani yo akeh lho iki. Rasa disupati ben medun. Ayo, ben dibenane mikir sik. Ayo. Apa? Sepot dong.
Allah rasa biasa. Paling sama disepati kak aku ora. Mulai teko ngisor disepoti. Alah. Sendang. Sepoti wing sampean kobah ngono mesti disepoti karo kanca-kanca. Yakin? Wis demi Allah ta. Wong aku dream to dadine. Wah. Apa sih? Iki nek nanggone Pak Seno wis tak onekke lho. Iki gandeng ngudu ya aku diam saja. Onekno ora apa-apa. Hah? Los ae onekno. Lah kok nek do nganu. Wih, wis do muni-muni ta urung sida. Ora apa-apa onekno ora Aku apa-apa. biasane nek nan Pak Seno, oh gundule atos aku ngono. Ya ora apa-apa, iki pancen duwe gundul kabeh kok bener kok ya. Terjane gengkel, nek gundul nek ra atos nek empuk ya dendenge do gundul to. Lah iya. Menika kowe kok linggo ayo ngadeg. Ayo ngadeg. Kowe kira macam-macam iki ning sekolah lho, omahe gundal-gundul los wae. Ngapunten nggih, Pak. Pak Kepala gundul sekolah Pak ngono. Kepala. Aku ora Kepala wani. lho. Aku ora Lambene sing apik, kepala sekolah sudah gundul sekolah iki karomu. Lah ya iki mau bar gundul-gundul aku kan nggo nak omongi nek ning sekolah ki ya sing tertib. Iya. Sekolah iki ning sekolah, makane dhewe iki nek wong sekolah iki mesti ketok carane berpendidikan ngono kuwi. Gawane sing apik ngono. Kowe sekolah ora? ora. Kalau sekolah piye? Ya aku sekolah akhirnya ya ming dadi sinden lho, ha ta. Wis Aku sekolah? ya, hah? Tapi kowe tau sekolah? Ya tahu. Nek kowe menyesal sekolah? Ya ora menyesal ning rada piye ngono lho. Aku ming nyinden lho, Sa. Sedane nyinden. Loh, kowe Kowe nek sekolah. Loh, sekolah nek iso setinggi langit, kata-kata Bung Karno lho. Kata-kata Bung Karno pergilah dan Raihlah. carailah Cita-citamu. cita-citamu setinggi langit, maka kamu akan jatuh di antara bintang-bintang. Nah, makanya ada kudu sekolah, S1, SMA, S1, S2 iki OTW S3 kudu sekolah. Aja nganti kowe kalah karo banyu. Kok ora banyu? Kowe kalah karo banyu nek nganti ra sekolah. Mergane piye? Banyu kae wis sekolah kok. Ana sekolah, ana sekendi, seember, banyu wis sekolah. Kapok kowe. Bola bali kakean bintang 7 ya kuwi ora. Ya ana banyu ana sing ora sekolah lho. Apa? Seket sedrim. Kok iso sedrim? Lah kamu aku kandhaki dream aku. Aku Kok jane mangkel aku. Lah ngopo? Oh, dandan cantik aku dandan nih 2 jam lho. Nang kene pojokan wis adem. Saya dunekke kaya dream. Ya aja marah. Apa dream ki apa elek? Ya kan. Saya ngerti ra, dream iki nggak ada apa, Pak? Bensin nek diadai dream nggih, Pak nggih. Lengo niku diadai dream nggih. Mongko bensin itu hal yang terpenting. Uang ngarep ngopo wae ning ndi wae tanpa ada bensin, tanpa ada dream, tidak akan bisa kemana-mana. Sampeyan ki apik lho. Lah nek nang aku dream ki letek ki. Loh, bab letek karo ora garek sing duwe kok. Kok ngresiki dreme apa ora? Lah nggonmu sok diresiki ra? Nek kebanyakan anakku dream ki banyak oli dan banyak sebagainya item-item ngono lho. Lho pancen kudu enek oline ngono kuwi enek olene piye. Dream kuwi lho. Ayo, nek kan tapi nek kotor bagiku ya enggak mau, masa yo dream mbok liyane dream to, Pak? Lah apa Ya, sirmu? apa? Apa milih? Oh mentok. Mentok. Pengen nganu nyemoni kowe Ya kok. ngene. Aduh, Mbak Tatin piyayi luwes kaya ngono, piyayi merak ati, cantik prasasa widodari darat kaya Batari Komodo. Komoratne. Komorate. Komodo. Aku jane iki nang ngene mung suwe iki kok ya akeh temen tos. Kok piye to? Ya ora Pak Seno, ya ora iki. Aku lagi petok ping pira lho iki. Wis dadi musuh. Kok wis wani-wanine ngonek ki. Ora dek iki dadi musuh ki sakjane mung arep mbribek. Nek Pak Seno kae nganu lho. Oh. Nek iki ketoke ngonekke terus ki biasanya tuh wong sengit ki ndulit. Nah, Dong ora? Terus maksudmu apa? Kamu itu biasanya orang yang suka apa jenenge mengejek itu dia itu perhatian. Perhatian maksudnya perhatian. Lho kabeh tak Perhatian. perhatikan sinden sakmene tak perhatikan kabeh. Sampeyan bintang tamu saya tak perhatikan, Mbak Lisa tak perhatikan padha. Tapi ada yang lebih. Lebih piye? Kamu diam-diam juga cinta sama saya ya? Wong lek GR kaya ngono, ora mawas diri ora. Ya ngono ki iso wae lho. Ana pepatah mengatakan bahwa sengit itu dulit ki ya ono lho. Ketoke ngonek-ngonekke ning atine seneng. Oh, itu banyak. Peribasawi salah. Kok salah? Salah sing bener iki sengit ki pengen ngebal aku kuwi. Rene tak bal.
Wani ya? Wani apa? Turah wani no aku karo kowe. Ya tak parani kok le. Wis gas. Dang, Iki ning sekolahan aja ngono, sorry ning sekolahan aja ngono. Aku krungu iki nyedak rene aku wis wareg sik. Iso ngono. Ah, kene jebulane iki gur cilik to sasa. Masa ta? Opone? Anu ne iki lho kerise cilik. Alah ora, kowe arep saru mendhe ora. Ora ya, anjenengan ki ya ming cilik lelinggo ya ngeteprek ngono. Lah nang ndi dalang yo lingkuh ngene iki. Ya kan? Ngadeg ngono to? Ya aja ngadeg. Lah piye sirmu? Lah apa wis ngadeg? Labene iki lho ora aku. Lah aku tekok lho ya. Kowe tak omongi kowe Tin. Napa? Iki lho, Pak Kepala Sekolah langsung WA aku. Kok malih pengin paring berkah nggih, Pak. Wah, siap. Aku karepe sing dikersakne Pak apa dasar Gaminto mboten ngerti. Itu lho, dasar merono, takonono piye sing Coba dikersakne. Mbak, aku mau wis rono wis sowan ke rong salim to. Oh nggih, siap. Sowan. Aku kudu rada alus iki. Aduh. Wilujeng dalu Bobo Cahyo. Inggih sugeng dalu, Pak. Alhamdulillah wayange ruwame apik. Allah lek wayange biasa, sing apiki bintang tamune niku, Pak. Nggih. Kula iku teng Ponorogo pun kulino biasa, Pak. Niku perange jiang, sik sore pun keringeten. Napa nih, Pak? Wau matur sesuk njaluk tambah 2 yuta. Perangnya rame, Pak. Nggih. Rame melil lek jenengan perang kali Tatin. Wah, rame, Pak. Wah, nggih, siap, Pak. Kula siap, Pak. Lah nggih. Mboten usah ngenteni benjing Pak Cahyo. Napa? Mboten usah ngenteni gebyaring Surya sesuk-esuk. Saiki tak udaneni 2 yuta. Pak, kula guyon lho, Pak. Jenengan. Alah. Lho. Padakne Pak, au. padakne kepala sekolah tipis wae. Kesin, aku antang-antangan sik gendang mulih ya. Pak. Pinten nih? Cash 2 juta. Wah, senengane. Jas tepuk tangan untuk Pak Kepala Sekolah. Pak. Sul ora owel lho. Pak, anu tambah 1 juta kas. Lah nyuwune kalih. Wah, matur nuwun. Niki nggih sinten niki? Bintang Kagem- tamu napa kula? Kagem Pak Dalang. Lah niku lho, Tatin mripatin belilik Ya ae lho. ya engko dikai dhewe. Wah, wis pengertian kok. Aku tuh nggak harus meminta, sudah disisihkan buat gue. Jadi, Ngaten Bobo Cahyo kepareng matur nyambung tembung angka 23. Nggih. Niku tibake filosofisipun tinggi saestu. 23 niku jumlahipun wonten 9. Nggih. Gusti Allah ndadekke menungso niku nggih 9 lubang babagan napa niku. Baban Hawa Songo. Nah, hawa 9. Songo niku napa? Pinaringan mripat kalih, Loro. paningal kalih, grana niku bolongane loro. Paningal kali mripati sami. Nggih. Sami lho, Pak. Wah, talingan nggih. boten sah grogi, Pak. Nggih. Lajeng tutuk setunggal. Pira dadine mau? Ngrungokno ping pindho, delengen ping loro, rasakno ping pindho sadurunge ngucap siji. Niku filosofise ditambah bolongan loro ngesor ngarep kalih mburi. Sing pun mang tuding ngene Tatin, Pak. Oh, nisin kula. Niki warak nembe 7 ta nggih. Nggih, niku tibake 9 niku ndudoke surat ke-9 Al-Qur'an sing jenenge surat At-Taubah. Sing artine pengampunan, sing sapa iso njaga bolongan jumlahe 9, insyaallah di ngapura dosane kalih Gusti Allah. Pak Kepala. Nggih. Kula kok malah wedi to nyekel dhuwit. Kula balekne mawon, Pak. Lah sampean dalil aku malah wedi aku. Lah, Pak. Ya ora apa-apa ta ya. Pun niku lahir batin kagem Bobo Cahyo. Ah, kula malah wedi anggere ngomongke dalil aku malah wedi. Nggih. Apa? Bobo Cahyo, dalu niki kula nyuwun lagu Oh, boleh. kalih Mbak Tatin. Niku lho Mbak Tatin sing malam minggu. Niku napa Pak bukaan niku? Nganu lali janjine. Oh niku. Nggih, Sing bukaane malam minggu. Oh, apa to kae? Napa? Bahasa Indonesia napa nganu, Pak?
Pak. Oh sing nikah to, Pak? Nggih. Malam Minggu, malam yang panjang. Malam yang asik buat pacaran kan. Nggih niki mengke nek kedangon Pak KS di depan panggung kirang prayogi. Penonton sakmene mbane niki sing pengen dipersani Mbak Daden kali Mbak Elisa. Nggih. Kula tak ndang mudhun. Lek anu, Pak. Nah. Lah niki berarti dalange renek gunane apa-apa. Pun kula tak paring berkah mawon kali Mbak Daden. Niki Mbak Daden. Iki sida apa ora? Wah, nggih sida. Loh. Jare arep pencitraan nama baik ora. Niki ngiras-ngirus tasakuran. Putranipun Bapak Kepala Sekolah Ketua OSIS SMA 1 Ponorogo dipun tampi wonten ing IPDN. Alhamdulillah. Nyuwun barokah doa mugi-mugi sedaya alumni SMA 1 Ponorogo saged sukses masa depannya Allahumma amin. Mau Mbak Kepala pun beleh kambing ya, Pak? Sampun. Nggih, kalih. Nggih. Ini Mbak Datin. Nggih. Mboten sah kata-kata, Oh. Pak. Nggih. Kadung kok. Oh, matur sembah nuwun, mugi berkah barokah nggih, Waduh, Bapak. kula nggih angsa matur nuwun nggih, Pak. Ya ampun laris. Pun ya, kula nyuwun pamit niki. Pak, nun sewu teng nggen kula Karanganyar nembe wingi malam Jumat, Pak. Injih. Enten sinden nampa saweran tanpa liwat dalang teko mal langsung masuk angin. Mboten napa-napa. Niku rak sinden sing mriku nek Tatin kalih Elisa mboten. Mboten. Di Jogja niki mboten Saking Karanganyar. Jogja niki. Nggih, alhamdulillah. Pancen Tatin iki pancen wujude kaya kotak amal dadi. Nekat. Cekap Bapak saya nggih. Matur nuwun Matur nggih, Pak. sembah nuwun. Sukses Nggih, selalu nggih. nggih, sehat selalu. Amin, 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 amin. Mbak Tatin diterkirono mesake Bapak. Nggih, monggo wis disawer ya tak terke. Nggih. Benjang malih nggih, Pak nggih. Niki mau lagune lali janjine napa kembang rawe, Pak? Nek kembang rawe kali lali janjine nggih mboten namung niki, Pak. Waduh. Malah hitungan dhewe ki piye ki karepe ki? Monggo, matur sembah nuwun nggih, Bapak nggih. Sinten malih menika ingkang ajeng mbok pilih Paring nyicil tiket swarga. Monggo menawi anu mumpung dereng tutup niku ayo kuwi. Lho, kuwi ditresnani to Mbak Tatin karo Pak Kepala Sekolah kaya ngono. Nggih, alhamdulillah menika nadyan to lemune dalange kaya dream ning Pak Kepala Sekolah tresno kalian kula. Kuwi strategi. Dalang yen merendahkan sinden kaya sampean, mesti sing tresnani malah akeh. Pamane sampean medun tak lempuh, sinden kok cantik luar biasa, jan kaya Luna Maya, tak lem ngono, malah ora disawer. Oh ngono to. Dadi malah Pikir ngono kuwi. ya berarti selain dream we liyane sing luwih elek apa? Kobokan. Wobo. Ayo sa minangkani wis oleh kok malah linggo. Ya kan kowe ya entuk. Aku wis minangkani podang kuning iki pelunasan podang kuning wong mau tak omong mboten sah Pak mboten sah gandeng bapak sekolah kepala sekolah saking lomane ya iki sesuk nggo sekolah sangu S3 ngono lho saking lomane lah iki kowe ngelunasi kembang rawe siji wae sing njaluk bareng 500 ngono Rasa nutuk kene. apa kira-kira Menika siasnipun napa Pak kembang rawe napa lali janjine? Lali janjine. Wah, embuh. Kowe ora krungu to? Lali rawene. Lali janjine sik. Oh, nggih, siap. Heeh. Ulate sing padang wis dikek dhuwit barang Lah werok niki mripate. dasare rupane ngene iki ya, kon kepiye? Kon diganti rupane Elisa ya ora cocok bodine. Mosok ganti ndas. Lah iya, lambene anggur anu nyuwongot nganti kena nyontelne kethu ora senengane. Ya. Pak Kepala Sekolah napa? Kembang rawe. Napa to, Pak? Takonono sik to sing jelas. Alah, Pak, jan. Mulai kleru dosa lho Mengke nek nomor kleru dua. Mas mengko kon ndak aku munggah medun kene ben langsing to nggih. Napa Bapak ngagem mek kula menika? Kembang rawe. Oh, ngangkel temen. Oh, ngengkel kandhane Elisa kembang rawe kok meni lali janjine sapa mau? Sapa awakmu dhewe kuwi kok ya ora. Loro-lorone. Kembang rawe kok iso Oh, lali nggih. janjine. Kembang rawe ya berarti ada yang nyanyi malam minggu gitu maksudnya Pak Kepala. Kae lho, delong lho anak kuwine lho. Heeh, ayo. Terus Pak Kepala? Pak Kepala? Pak Kepala terus nguri-nguri dhuwit ning awakmu lho. Ngono angel, mau kembang rawe barang. Nggih, monggo Ndang. ya.
Monggo dipun aturaken kembang rapi kunjuk dumateng Bapak Kepala Sekolah, Bapak Dasar Daminto. Nggih, monggo. Liwat kembange mawar tresnaku wis kadung buyar. Mula wong tresna ora kena gesembrana. Alane sih. Ora becik kanggone marang wanita. Arang-arang petuk karo pengrawite setel ya Tine ya. Tel apa? Kompak ngono. Ora niat gameli ngono. Pas anu musik dededung. Dededung. Ala ku joget piye? Lho ngono diserasekne karo sing joget kok ya, Kaya dream. Ora, kaya widodari ngejawantah ngono lho, Tin, ora. Ijo wantah. Sapa sing ngarani dream ngene wong guyon. Sapa mau sing muni, ha? Sapa sing ngarani? Kene tak kempite. Nyapa kok kempit? Aku rumah sama kok kempit wedi, malah aku seneng mergo anget. Kudune dikempit ki moh mapan iki. Ayo, napek. Ngatek sa. Nyambut gawe sa. Wes ta, le nyanyi wes. Hah? Wes ta le nyanyi. Wis ketoke nek karo kowe kompak karo aku ora kompak. Kok ngono ta? Ini Ya ora tergantung karo ngono. amal perbuatane kok ya. Nah. Mbak Elisa iki munggah panggung petuk kanca-kanca mendingnya Mas rokok ing kanca-kanca. Ngono kuwi lho. Ngono ta? Ya ono uncal-uncalane apa ngono lho. Ya esuk tak uncali watu. Kowe anyel kowe. Mulai ra tabuhi kapokmu kapan ora. Lah kok saya diuncali lak ya dikekke nek diuncalinan aku watu. Sesama senimane sing menghormati. Kenapa? Lha iki mau ora iso gayeng ora ditabuhi. Jajal awakmu nyanyi dhewe ning perapatan nggo cicik-cicik entukmu pira, jajal. Oh iya ya. Ngapunten nggih Mas, ijo-ijo. Mah lho, do ngomong mah ngono. Ra iso Pak Taslim iki. Lah iso piye gelut wae piye? Loh. Ngene lho, mau lah diparingi karo Pak kepala sekolah to. Nggih, Mbak Pak. Elisa mending sing separono ditipne sinden-sinden. Kuwi biasane sing sitoke pamane sampean entuk aja dilep dhewe. Kenake ning ngene pengrawit-pengrawit dinehi ngono kuwi. Nah, Mbak. Kuwi lek ikhlas lek ora ikhlas ya aja ngono kuwi kan ya kemantung rasane dhewe-dhewe. Pak niki nek damel wiyaga kirang, Pak. Dadine niki iki mung cukup 2000 ter apa-apa ding 2000 kena nggo pipis nang pom. Bocah open. Nggih, pun katuraken niki wonten pamundutan napa mboten Pak Cahya? Ana iki mau anune tindhihe 200.000. Waduh, wonten tindih barang. Kae sing kon maca kae lho. Drime lho kon maca. Nah kae. Nek dream iki ra iso maca, isane mung begegek-ugek. Ana 200 lho. Ama. 200 lho. Lumayan lho 200 tumbas bensin. Ya ngene lah lumayan. Duh mabur lho. Dite mabur. Waduh, tulisannya kok ngene. Mula tak kene awakmu. Bocoran. Katur dumateng Bapak Dalang. Wo, dinggo Bapak Dalang kok. Iki lek maca sing cetha to, nggih. Katur dumateng Bapak Dalang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun sewu menawi saged layang menika ingkang maos Mbak Tatin. Iki piye to, Tin? Ngono to kupingmu. Iya. Jane krungu ora to. Diwaca tekan ngisor to ora iki. Ingkang maos Mbak Tatin. Wah, iki disetip kok ingkang maos Mbak Elisa. Wah, kowe. Mbak Elisa nek boco wis kulino, tulung Mbak Tatin mawon. Ki ngisore kok. Mbak Tatin ketoke lagi sariawan niki dalange wae. Oh, dalange. Wong do keset-keset kon maca. Ya wis lek ono 200 sing nek aku iki ora. Gadur dumateng Bapak Dalang Jaya Gundadi MSN dari Seragen. Wah. Maca gaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sepindah mboten kesupen kula ngaturaken wilujeng ambal warsa ing kaping 23 dumateng SMA Negeri 1 Ponorogo. Mugi-mugi kanthi ambal warsa menika SMA Negeri 1 Ponorogo semakin maju dan berprestasi. Ingkang lesak lajengipun kula nyuwun gending setunggal ninggal katresnan ingkang nembang Mbak Elisa.
Angka kalih nenggih tembang sesideman ingkang nembang Pak Tatin cekap semanten menawi wonten ingkang boten merawani penggalih kula nyuwun lumunturing samudra pangaksami kawula non. Ponorogo 6 Agustus 2023 saking kula Bapak Mursid MPD Kepala Sekolah SMA 2 Ponorogo insyaallah akan menangkap Mas Cahyo Kuntadi lagi. Tak tambahi dhewe iki. Saya minangkani si sedeman Mbak Tatin, ninggal katresnan aku wis kok. Ya ki lho 200 panganan ya. Ya piye. Kok duit kok dipangan? Duit yo nggo jajan. Lah yo jajan bar ki dipangan ora? Iya. Lah iya ngono to. Cara mbok pinangkani dhewe pon njaluk tulung sinden. Jaluk tulung ya. Ya iki dinahke sinden Ya sapa engko sik sapa sing maju? Milio. Sing pundi, Pak? Ki anu Mbak Diajeng sing ro nembang ki. Ayo. Mbak Diajeng. Ayo. Cantik, ini cantik. Sampeyan karo Pak Kepala Sekolah sedine to Mbak Tatin? Mbon. Ah, kuwi paling ora yo dikene Diajeng mesakne. Wingi anu tasih bedah kuwi mesake ora. Yalah, kulino nggawa lemper mesti. Ora lemper, Mbak. Lah, kenapa kok bedah? Kulino nggawa drum. Nggawa. Aku bakal Keras duwe. kowe ora urung tau Kodine duwe. Kowe urung tau geglundungan drum to? Urung. Pengen tak glundungi apa piye? Penyet Ora enggak? dalange ora sindene ora ngajar kan. Tenang, slow. Jenengan apa mboten mesakne kula to, Mbak? Nya pakainya. Tas aku ki Sing ngomong. ikhlas aja nyongot Sing ngono kuwi. ikhlas, apa piye ngono lho? Ya piye nek kelas ki piye? Jaluk neh. Monggo Mbak diajeng. Matur nuwun. Moga-moga engko kepuyuh terus. Aja ngono ta ya. Muga-muga dongane balik nih Mbak Tatin. Aku ya wis kerasa Soalnya Rasa apa? pipis. Pipis. Kamu Aja pengen dipitet lho. Ayo. Ki dipundhut karo ki lho. Sesideman. Ayo. Oke. Ayo. kebur lho Mbak. Kabur angine banter. Store ning Bu Bendahara. Oh, ngono. Oke. Mengko dhewe ya setor sa. kayak restor piro? Ya engko tergantung kan ada Nah, iya. Nyok kene kudu kebur ayo kena bendara. Ayo. alah gayane ngono. Tak nek dicekseni wong kene, nek biasane ya diuntet dhewe. Hei, kowe kok eruh? Ya. Iya. Ya kan lihat YouTube. Padahal foto omah ya dijaluk neh. Lah ya makane pencitraan. Jeng, Kita, kowe Bu. Jeng, kowe iki tak usahane entuk 200 malah ngelok-ngelokne aku piye maksudmu? Yo ora urus. Ampun Pak Yoyo. Ndang kuwi, Mbang. Sesideman. Wiwitane Sesidemane karyane sapa, Jeng? Mbah Kakung Sukron. Nah, Sukron Suwondo. Suwondo. Mbak Elisa, Mbah Sukron iki dalem ndi, Mbak? Dalemipun Blitar. Oh iya, diajeng wis tau rono, Jeng? Dereng. Rong tau. Sok kamar rono ya. Nggih. Mbak Elisa wis tau petuk ya? Pun nate petu. Mbak Tatin, masuk mana deh? Napa, Pak? Kowe iki ditanyai mboyo jawab sing bener lah. Lah mau Berarti pertanyaan. aku ini mek tak kira lek mek drama Pak Seno ning YouTube. Pak, asine budek tenan lho. Nah. Bodek niku nggih sok ngaten niku nek wis nampa dhuwit tambah bodek, Pak. Wong aku wae krungu lho. Ora le omongan ora anu lho ora cetha lho. Ora cetha piye Jelas diajeng. lho. Dalam Pak Ngono lho. Yoyo. Iki mau tembang Sesideman sing tarep Pak atur iki sing karyane sapa? Mbah Sukron. Daleme ngendi? Daleme Blitar. Mbak Elisa, Cek. pun nate panggih kali Mbah Sukron. Sampun. Seniman saking pundi? Saking Blitar. Mbak Tatin. Nggih. Mbah Sukron sebenarnya Iki mau Mbah jelasno to, Mbak. Mbah Piye to? Sukron. Pun nate kepanggih kalih Mbak Sukron dereng aku wae krungu kok. Menapa? Jelas banget lho. Pun nate kepanggih kalih Mbah Sukron dereng. Ngomong kan rada nyedak. Pripun, Pak? Lah yo Mbak Elisa, Cek. pun nate panggih Mbah Sukron. Sampun. Pas pentas teng pundi? Wonten magetan yang mboten klentu. Katekne lho ya. Oh, iki mulane aku Heeh, ngomong. diajeng. Dalem. Karyane sapa Sesideman? Mbah Sukron. Mbah Sukron kuwi duwe putra dalang loro jenenge sapa? Aki Cahyo Kuntadi kali Ki Kangko. Mbak Tatin. Nggih, ya. Mbah Sukron niku lek Blitaran sampe Jawa. Kok aku tetep ra krungu ya, Sa? Terang Apa? piye to bijane? Cedakno salon kuping Meng, kowe. aku meng muni, Mbak Natin. Lah ngono iki. Jelas aku sing ados kok kene wae ngerti kok.
Mbak Tatin, panjenengan kepanggih Mbah Sukron saha kaping pisan wonten pundi ngono kuwi. Oh, menika wonten mrika nika nek Lah. Nggih kula anake nomor 3. Oh, lah. Bojo kula Bu Kesi anak kula 4. Lah. Sakmenika sing mbarep kelas 6 SD. Alilululululul. Sing nomor 2 kelas 5. Wah, kuping lanceng. Wah, aku ngomong ra cetha kok kono iso jawab iki. Ben nembang sih, Mbak Diajeng. Kempet dadi tape tenan. Tapi ya kari ngrageni. Astagfirullah. Sapira, Mas? Samene. Kowe iki tak rai kelas kelangan duwe kowe. Lah ya to, kok sengit men to? Mbak Tatin, iki lak generasi. Mula kudu didukung ya to. Iki calone muga-muga didongakne iso viral kaya sampean. Nggih. Lek viral kan uripe sukses. Mergo Mbak Risa sing punya to. Mbak iku deg tenan, Mbak. Oh, suwe-suwe tak anu tenan. Bu Kesi, benjang nek dados tape jenengan mboten sah nesu nggih. Karep apa? Tak gawe penyet-penyet. Goreng cemplungnya gawe gosongnya men pahit. Nah, ya aku ngerti lek senengamu sing gosong kok. Bukannya kamu yang suka gosong. Oh iya, Ding. Ya, Nak. Anderek Oper Tatin. Pripun, Mbak? Oper Tatin segenah kaya ngene iki gudeg tenan to, Mbak. Kaya ngono wis ora krungu lho. Tak kira Oper. Oh iya. Sing apik. Mergo aku sing Sae. tresnani sampean. Aja muni apik. Sae. Lah ngopo? Nek anu Pak Bek kira apik ya. Kayak Lisa. Jangan bilang apik lo ya kamu. Apa? Ya Kayak bagus toh apik. Hah? Apik itu sae. Ya nek ditekankan iki apik nek sae. Sae. Nek apik Apik. Aja disingkati ngono. arep Apik tak nget, apik banget ngono lho maksude. heeh, apik nget. Apik banget. Pekli? Apik sekali. Let muning. Le. Guletmu kuning. Nek Pak Cahya Pak Cahya tumudi apa? untumu gedi. Udu ya. Apa? Pak Cahya, Apa? limuceng. Apa tak wobrok karo sing sekolahan barang. Lambene. Apa? Talimu kenceng. Tali apa aku ora nggih tali kok. Tak duduk dudut apa piye kene? Endi tali ndi? Iki lho. Sing ndi? Nang jero. Sekelen sing ndi tali kencengi? Lah ceng pondo. Heh? Ceng pondo. Mau ndo bareng kowe rene malih ceng. Oh, dalange ya. Padha elis. Wis jan mari nulari kancane ora. Atekan ngendi iki mau, Mas? Tintingane, Mas. Oh, Ya kowe. Saya ora gone. prawiyaga kok kowe. sok meneh aku gah melu iki. Madang kara kuwi mau. Samuto ngono kuwi. Alhamdulillah tak. Alhamdulillah. Ndang. Aku harmoni lho wis en. Ndang aku muni ngono. Iya. Bendera terus kayung-yung selendang kuning kang saking
ki pemimpin dari segala pemimpin itu dalang. Kowe ning kene bintang tamu ya kudune dekuh-dekuh karo dalang ki tamu kok. Sawe kancaku apa kancane dalang? Kancamu, Ding. Teko Jogja berdua lho. Iya. Saiki kowe Aku nunut to. Nunut to. Lah itu iki. Suara kurang tremana ning wasesa Ayo Mbak diajak. Didedek sik eventmu nih. Aku klebon drum mau. Oh iki sing marake. Ha iki kok ana jarume iki lho, didudut iki samune iki kok. Coba. Yo njajal yo. Ndang. Dana. Ya kok aku meneng wae kok. Ayo. Angung rom marang bendara. Golek selamat rawani dawa ayo. No. Tiah sules aja disawang. Lho piye ta aku kok nyawang sapa? Yo nyawang iki wae. Lah aku lek nyawang wajahe bapak nggih. Pijer ngincangake alis. Yo sinden telu bareng. Yo. 1 2 3. Terus, ayo wae wis cedhak yo isih terus. Kowe mau muni apa sih? Terus lah. Terus. Stop ngono ngaku bintang tamu nyuara ora bener lho ora. Saiki aja Terus. coba ngono. Ayo. Cirotel. Terus kok Cirotel iki sing ngendi? Cirolu kok Cirotel. Cirolu. Terus no sasideman. Hubung ngarepi Apa? Kamu sebagai pemimpin bagaimana sih? Lah lek pas lagune muni ngene iki, ya ta. Aja kok konone keri aku ngawet. Tin. Ngono iki tak serahne kanca-kanca kabeh. Oh, ora mana dalange ta? Ora, tak bebasne. Menyesuaikan karo karakter Elisa piye, diajenge piye. Iki mau iki iringane kok ledek munyuk iki. Lah malah apik to malah. Aku ledeke. Aku munyuke. Terus kita? Munyuk-munyukan. Lah. Apik manut ta, Tin? Alah. Ya wis ra apa-apa. Tak terima ngeca. Mugi panjenengan. Trimane piye kono ra kirim kok kowe trimo piye ora. Ya terus piye? Ya piye wae kok didugeti sing Oh, iya. apik. Ya saiki gilirane sapa? Mbak Tatin. Loh, Yuk manut aku aja gawe aturan dhewe-dhewe. Sing angkat diajeng, ayo. Ayo. Urip ana kutha kecil. Oh, Elisa. Oh, Tatin. Kompak sampean karo kanca-kanca Madangkara itu. kompak banget, terima kasih. Yo, Sarimin pergi ke pasar. Ya wis, ngono. Apik ta? Kompak. Kita kan semakin akrab, semakin kompak. Ada chemistry ngono lho, Tin. Dhewe iki. No way. No. No way iki apa? I hate you. What? Alah gayane wong kulon progo. I hate you. Kulon progo. Lah kan piye nek bahasa Inggris? Ayo I hate you. I hate you. Lah, yo rasa kemayu biasa I hate you. I I hate you. I gini, I Biasa, I ngene.
Ai, Ai. kurang ini. I hate you. Iki nek aine semono terus nganune sepira. Ya wes, itu Kita dibacanya- mendapatkan tantangan Nggih. loh, Pak. Nah, Kita tuh dapat saweran, Dari? tapi Apa? berupa tantangan. tantangan piye? Diterima atau tidak? Deal or not deal? Diterima. Diterima? Oh, Deal? deal. Oke, ada 1 juta rupiah dari Sobat Ngebiar. Tantangannya iki dinggo memperlihatkan apakah benar Ki Cahyo mencintai Bu Kesi mencintai Ki Cahyo. Oh, Kui dikon ngenai Arep pertanyaan-pertanyaan. dadi sinden apa arep dadi naib ora? Iki tenanan dari Sobat Ngebiar Indonesia. Dia Berupa? pengen ngerti, sakjane Pak Cahyo senengane mbajul-mbajuli sinden apa bintang tamu ning ngarep ki sakjane ki tresno karo Bu Kesi apa ora? Bu Kesi ki Kesi tresno tresno karo karo Pak Cahyo apa Pak ora? Cahyo apa Wong ora? wingi yo wis ning IG wis posting. Apa? Ben koyo Habibi Ainun. Semoga kita langgeng ya Pak Cahyo ngono Bu Kesi. Kita coba apakah benar-benar mereka saling mencintai satu sama lain. Carane carane piye? Ngenai pertanyaan, Pertanyaan dinggo? kamu memberi pertanyaan ke Bu Kesi. Nek bener, nek pertanyaannya bener, Bu Kesi entuk 100, nek salah, dinggo kowe 100. Seneng ta? 5 pertanyaan, nek Bu Kesi salah kabeh kowe entuk 500. Wah. Oke, siap. Nah, tadi Dok. saya gede dase ngono ya. Kowe sekolah. si mau tenanan Lah, aku ra sing ngaku Pak sih. Cahyo kowe. Aku Pak Cahyo. Aku Bu Kesi oh ya. Oh. Iki nyapa? Bubuk. Hah? Kok mah bobok? Ora pertanyaannya piye? Sik, Oh, iki pertanyaane lho duite wis tak cepakno. 500 iki wis kok Sobat Ngebiar. Pak nyuwun lagu napa enggak? Aku enggak minta lagu. Saya tuh mengsangsikan ini apakah Pak Cahyo beneran mencintai Bu Kesi apa enggak? Kayak nanti Bu Kesi tuh mencintai Pak Cahyo apa enggak? Kuwi piro? 400 Si kurang loro 1. telu papat limo. Si loro Wah, malah hitung-hitungan kok ning pasar ya wong. kali limo. Manut Elisa. Pertanyaan pertama. Ini tentang silsilah keluarga ya. Kowe memberikan pertanyaan Bu Kesi, aku memberikan pertanyaan Pak Cahyo. Oh iya. Pak Cahyo, Dalem. jika panjenengan memang benar-benar aku duduk sini boleh enggak? Boleh enggak apa-apa sih. Heeh. Gimana? Heeh. Jika panjenengan benar-benar mencintai Bu Kesi, siapa nama ayah mertua? Nama lengkap ayah mertua alias bapaknya Bu Kesi namanya siapa? Ki Gondo Wagiman. Bener Bu? Leres. Ya 100. Terima kasih. Nah pertanyaan Bu Kesi. Aku. Heeh. Nek salah. Nek salah nggo kowe, Mbak aku. ngandang. Oke, siap. Bu Kesi. Apakah siapa nama mertua kakaknya ipare putune Mbah Sukron Suwanda? Iso jawab ora? Lo mboten saged jawab, Mbak Wah, Tati. gua aku 100. Nganyeline pertanyaannya angel kuwi. Ya udah. Ruwet. Yang penting kan pertanyaan. Sebenarnya pertanyaan. Pertanyaan nek ra iso jawab ya 100 mlebu nggon aku. Salah kok kono pertanyaannya kok penak-penak ya. wis. Aku kudune sing rada angel. Kowe kudu anu kowe. Kowe malah rumah saku malah kudu koyo dream. Lah ngomong. Kowe celengan kowe. Coba, nek Apa-apa? makanan favorit, Pak. Makanan favoritnya Bu Kesi apa? Makanan favoritnya Bu Kesi. Oh, anu, apa jenenge bestik. Bener nggak Bu? Bener nggak Bu? Jawab, Bu. Bestek. Apa gimana? Ulang. Makanan favoritnya Bu Kesi, bestek. Betul. Walah kok ya bener terus toh? Iki berarti mencintai Bu Kesi. Kowe Oke. jajan, Mbak. Aku tagi makanan. Ya. Bu. Sopo sing bakul bestik? Jenenge bakul bestik. Jenenge Sailan. Salah. Kudu. Bu, mosok Sopo? salah. Jenenge Harjo Bekti kok. Harjo. Nanti salah toh? Harjo. Salah toh? Berarti masuk aku. Panjenengan niku mendukung Bu Kesi kok malah Lah aku nyalahin ngomong toh? apa anane kok ora. Oh iya. Lah kowe yang cedek kene aku malah dukung kowe no saiki. Wela, iki aku mendukung Bu Kesi lho. 200. Aku le 200 ah. Iki apa meneh pertanyaannya bapak apa iki? Apa iki? Tentang percintaan. Percintaan oh ya. Gampang iki. Kapan pertama kali ora tanggal pernikahan? Nah, tanggal pernikahan dengan Bu Kesi. Teng, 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 teng. 10 Agustus tahun 2009. Bener nggak Bu? Betul. Bah! Kalah bandar aku, Mbak. Piye iki? Karang loro. Aku giliran aku. Ya. Bu Kesi, Dalem. ini bab tanggal toh? Heeh. Berapa
tanggal lahirnya mantane Pak Yoyo sing pertama. Ayo. Waduh Mbak, kok angel men to Mbak Katin? Waktu habis jawab. Yo berarti 100 aku meneh. Urek iki. Bab tanggal padha-padha tanggal loh. Mau makanan ya aku makanan. Lah aku kenapa? Bab lah aku ya silsilah Mbah Sukron ayo. Mana salahnya? Wah raimu kok atusane won Mariana. Saya rada angel. Iki tentang benda pribadi. Nah, HP Bu Kesi mereknya apa? Oppo. Bener nggak Bu? Betul Mbak Elisa. Ngono kok ning aku kok ndemen dhek iki ya. Aku lek ning mall Pribadi. Benda pribadi oh ya. Aku mikir ya. Ora sing angel-angel lho, aku iki bukan rek 100 sih lho. Bu Kesi, Dalam. berapa jumlah katok cilike sing suwek? Berapa? Lah, lek niki kula apal. Jumlah katok cilike niku sempak to. Maksudnya? Aku rawani muni sempak mah Ibu muni wani. Nggih, niku. semangat dan kompak. Sing suwek pinten, Bu? Sing suwek loro. Wah, bener iki. Salah. Lha pira? 5 ya. Wah, berarti ra sida ngandhang. Bu, ngapunten. Panjenengan niku mbok nganu niku lho memberikan support sama Bu Kesi. Lah, kok ngomong apa anane kok? 5 apa loro? Iki 100 lho. Nah, 100 lho. 5 apa Ayo. loro? Ya Cinta, iki mau tentang ning cinta 5 lho. terus bar kuwi sing 3 diguak kali loro saiki. Oh iya. Berarti jenengan angsal wah entuk. Entuk aku. Arti entuk. turit loro to. Hmm. Kalah sa. Kalah kowe iki wis menang 3 kok. Iki kurang siji. Nah, siji. Muga-muga Tentang apa ngandeng. ya? Masa kecil. Bu Kesi, masa kecilnya hidup di mana? Di Desa Ngentrong, Kecamatan Campur Darat, Kabupaten Tulungagung. Bener enggak, Bu? Betul Mbak Elisa. Wis mbok aku kalah aku wis. Kok sik aku jadi siji. Kuwi kok sakit-sakit ya. Sik masa kecil toh. Heeh. Bu Kesi, Nggih. kapan Pak Yoyo berhenti ngedot? Ora nek berhenti ning nganti saiki isih aku. Berarti bener. Bener apa salah? Eh? Bener apa salah? Jawabannya apa? Bu Kesi jawabannya apa?